Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad Sunifil kutub wa mu'alif ta'allamnaha wa 'allamnaha nafa'ana khususan sahibul hadzal kitab Sayyid Abdullah ibn Alawi Al-Haddad wa jami' mu'assisil Ma'had Lirbayah Bayatul Karim Bayi Marzuki Bayi Ma'rus Ali semua mu'assis hadzal ma'had Bayi Nasruddin sekalian Bayi Nurhati Nasruddin Bayi Zabid Nasruddin. Nafa'ana Allah bihim wa bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan wis ngendika sapa Sayyid Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu, ndikaken idza ra'aital alima yufidu bi qawlihi duna fi'lihi fa'lam annahu naqisun. Idza ra'aita ing dalem nalikane ningali sapa sira, ing dalem nalikane ningali sapa sira al-alima ing wong kang alim, al-alima ing wong kang alim, yufidu kang aweh faedah sapa alim, yufidu kang aweh faedah sapa alim biqaulihi kelawan dawuhe alim, biqaulihi kelawan dawuhe alim, duna fi'lihi dudu penggawene alim, duna fi'lihi dudu penggawene alim, fa'lam mongko weruh sapa sira, fa'lam mongko weruh sapa sira annahu ing temen setuhune alim, annahu ing temen setuhune alim iku naqisun kang kurang sampurna, kang kurang sampurna. Kalau engkau melihat ada wong alim ndelok nang guru wong alim, ya lek omongane ilmu, mengandung ilmu. Kalau omongannya mengandung ilmu, omongannya bisa diambil faedah. Tapi perilakunya ternyata enggak begitu. Wonge ngalim tapi perilakunya tidak mencerminkan ilmunya. Perilakunya karepe dhewe. Mesti seringkali ugal-ugalan lah. Misalkan perilakunya seperti itu. Arep dicontoh kok kaya ngono, tapi ki wong alim. Ya wong ngoten niku nggih memang ndak sempurna. Memang ndak sempurna. Nah, kisun enek kurangi. Mergo mestinya kan kados sing didhawuhne ning saderenge wingi nika, sempurnane halud da'i niku wong ad-da'i ila rabbil alamin niku ora sampurna sehingga nek qauluhu wa fi'luhu hujjatan ala jami'il mu'minin. Saderenge kan ngoten. Sempurnane wong sing ngajak-ngajak nang Allah niku bisa sempurna nek wis sinkron ucapannya sama perbuatannya sudah sama, sudah berdasar ilmunya niku punan. Ilmune ngono lek sing diomongne ya memang ana sesuai ilmune, prilakune nggih sesuai ilmune. Nek sik urung iso ngoten berarti ya masih kurang sempurna. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira al muta'alima ing wong kang bibinau. Al muta'alima ing wong kang bibinau yufiduhu kang aweh faedah ing muta'alim. Kang aweh faedah ing muta'alim apa al aqwalu pira-pira dawuh. Wala tu'adibuhu lan ora gawe tata krama ing muta'alim, ora mulang tata krama ing muta'alim apa al af'alu pira-pira penggawe. Fa'lam mongko weruh sapa sira annahu ing temen setune muta'alim, annahu ing temen setune muta'alim anit tahsili saking ngasilaken ilmu, Anit tahsili saking ngasilaken ilmu iku nakisun kang bali, pakai kaf ya. Iku nakisun kang bali. Dadi beda sak huruf mon pun beda artine. Nek enek wong belajar dari gurunya itu hanya bisa mengambil faedah dari dawuh-dawuhnya saja. Tapi ndak iso nyonto adabe sangka gurune. Imma ada kalanya karena memang dia yang nggak peka, nggak pinter untuk menteladani, atau memang gurunya ya lek dawuh penak lek anu, tapi afalnya, adabnya itu biar ditiru kok ngoten ngoten. Maka wong muta'alim, wong belajar ngeten iki arep ngasilne ilmu nggih balik-balik ra sida-sida ae, ndak hasil-hasil, susah. Susah untuk bisa menghasilkan ilmu. Artinya sebisanya nggih guru itu harus memberi teladan adab yang baik dan muridnya juga harus peka. Kita sebagai murid juga harus peka, jangan hanya anu dari dawuh-dawuh, tapi lebih lebih penting lagi untuk meneladani apa perilaku dari guru, perilaku dari guru. Dan memang sebenarnya karakter dasar manusia itu kan lebih mudah untuk belajar dari niru jane jane. Ya, anak kecil itu ketika masih masih kecil, masih balita, ya baca tulis kan belum bisa. Untuk diajari kadang-kadang dari pelajaran-pelajaran, menerima, mendengar pelajaran-pelajaran ya belum tahu. Tapi dia kan melihat melihat gerak-gerik orang di sekitarnya, akhirnya ditiru. Belajarnya dari situ. Dari orang tuanya, dari teman-temannya, keluarga yang lain. Apa yang dia lihat sehari-hari. Itu yang membentuk dia. Kan gitu. Yang membentuk. Jadi arep dikandani piye, nek memang contone wong tuane niku contoh-contoh, arep diomongi bocah niku kongkon sing sederhana, sing nampa apa anane. Tapi perilaku sing ngomong ngono ku ya kedonyane ram. Ngurusi donya ae pamane ngoten ya. Ya tetep ae ya yang ditiru kan begitu. Nah, ini harusnya harus sinkron bahwa yang mendidik itu ya memberi contoh perilaku, yang belajar itu harus bisa mengambil pelajaran dari sikap gurunya, dari perilaku gurunya. Harus peka. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira. Wa idza ra'aita ing dalem nalikane ningali sapa sira at-taliba ing wong kang nyuprih. At-taliba ing wong nyuprih ilmu, yantafi'u hale ngalap manfaat, yantafi'u hale ngalap manfaat sapa talib bi aqwali syaikhihi kelawan pira-pira dawuhe gurune talib, kelawan pira-pira dawuhe gurune talib, wala yantafi'u lan ora bisa ngalap manfaat sapa talib, ora bisa ngalap manfaat sapa talib. Bi af'alihi kelawan pira-pira penggawene talib, ya fangdur mongko ningalono sapa sira. Fa ilam taro mongko lamun ora ningali sapa sira fi af'ali syaikhi ing dalem pira-pira penggawene guru ma ing perkara tahsulu kang hasil bihi kelawan ma apa al faidatu faedah, ya falaisa mongko ora ana, falaisa mongko ora ana sapa talib iku bisaen kelawan suwiji-wiji luput. Wa idza ra'aita lan ing dalem nalikane ningali sapa sira af'alahu ing pira-pira lakune utawa penggawene syekh tufitu kale aweh faedah apa af'al, walakin la yusinu lan tetapine ora pinter sapa at-talibu wong kang nyuprih, tetapi ora bagus, ora pinter sapa talibu kang nyuprih. Ayastafida ing yen to ngalap manfaat, yen to ngalap faedah sapa talib ya, fala napa, fala ta'tadda mongko aja milang-milang sapa sira bi kelawan talib. Dadi sakjane idealnya kan memang gurune niku ya ora sekedar meng pinter ndawuhi, tapi juga harus contohnya juga jelas. Ora mek niki kathah sing anu nggih ngoten niku. Dereng saged, dereng pinter ngomongnya, tapi ora saged. Lek ngongkon wong, ayo sing loman, ayo sing anu, ayo sing dermawan, ayo yang murah hati. Tapi belum tentu sing ngomong ngono ya engko nek sumbangan, tarian sumbangan ya terus gampang ngetokne nggih. Belum tentu. Kadang-kadang wong iki ya pinter pinter ngoprak-oprak, tapi ya mesti wonge dhewe pinter tandang, kadang seperti itu. Ya, tapi karena ngoten nggih. Jadi kok dawuhne wong sing nakis. Ibaratnya kayak dawuhe ning Al-Qur'an niku, kamatsalil himari yahmilu asfaro. Koyok diibarne koyok dene himar, koyok keledai yang memuat apa, ngusungi kitab. Keledai membawa kitab di punggungnya itu, membawa kitab. Jenenge keledai, kitab sak pirang-pirang digawa rono rene rono rene tok. Ya oleh kabotan, oleh kangelan, dapat kesulitannya membawa itu, tapi dia ndak ngerti blas sing ning kitab iku apa sing isine. Wong keledai. Berarti kayak wong ngoten niku. Wong lek mlebu kabeh ilmu nang pikirane, nang ati, nang pikirane niku wis ilmu wakeh. Dia ngerti iki, ngerti kok ilmu fikih bisa, ilmu tasawuf bisa, tajwid iso, iso paham bodhone. Tapi ndak sing diamalne. Iku padha karo niku wau. Berarti perilakune itu ndak cocok karo ilmune. Itu padha karo keledai yang membawa kitab. Keledai sing ngusungi iki kitab. Kitab diusungi rono rene rono oleh kesel. Kesel dalam nggawane niku, tapi ya jenenge keledai. Isine kitab takoki ya ora paham, namanya keledai. Orang ya begitu. Kenggonan ilmu kuwi kan ya soro, lek golek susah. Lek ngrekso ilmu yang didapat juga susah, tapi ndak diamalne. Tak diamalne, ora gelem mulangne. Itu seperti keledai yang kemana, kamatsalil himari yahmilu asfar. Keledai yang kemana-mana membawa kitab itu. Ah, wonten malih dawuh ning Al-Qur'an niku didhawuhne napa niku? Atakmuruna nasa bil birri wa tansauna anfusakum. Wong pinter ceramah, pinter anu, ngajak wong anu sing apik, ayo sing rukun, ayo sing gemar sedekah, ayo sing sregep napa ngaji, ayo sregep. Tapi wonge dhewe sing ceramah niki lho ya ora seneng tukaran, ya ora gelem rukun, ya medit, misalkan seperti itu. Yo aras-arasen lah ceramah, lah ana sing ngamplopi yo ogah, umpaman seperti itu. Nah, ini harus di anu ning Al-Qur'an, atakmurunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum. Apa kamu mengajak orang-orang melakukan kebaikan, tapi kamu malah melupakan dirimu sendiri? Lah, wong-wong kok jak nang apik padha manut, wong dadi apik. Apakah kamu sendiri kamu lupakan? Kamu nggak pengen juga lah jadi baik, kan seperti itu. Harusnya kan begitu. Ah. Nah, terus dengan begitu nanti bisa dijadikan teladan, dijadikan contoh bagi murid-muridnya, bagi pengikutnya. Nah, ternyata ada pengikut itu dari omongannya orang alim itu bisa mengambil pelajaran. Dia bisa belajar. Tapi tidak bisa belajar dari perilakunya. Ini ada dua kemungkinan. Yang pertama dawuh wau pripun? Fangzur fa illam tara fi af'ali syekh ma tahsulu bil faidah falaisa bisyai'in. Kalau dia si murid tidak bisa belajar dari perilaku gurunya, gara-gara kalau kamu lihat. Perilaku gurunya itu tidak ada yang bisa ditiru. Ilmunya wakeh tapi kelakuannya ya nggak sesuai ilmunya. Ya kalau seperti itu ya falaisa bisyai'in. Ya nggak masalah. Si muridnya ini nggak salah. Dia nggak bisa belajar dari af'alnya gurunya. Ya karena memang apa sing arep ditiru. Apa sing arep ditiru. Wa idza ra'aita af'alahu tufidu walakin la yusinu talibu ayastafida fala ta'tadabi. Tapi kalau sebenarnya dari gurunya itu banyak contoh-contoh yang bisa, perilaku yang baik-baik yang bisa diambil, yang bisa ditiru, diteladani. Cuman muridnya saja yang nggak pinter, nggak peka, nggak iso mengambil pelajaran dari itu. Terus dicontoni ngene, ya ora nironi. Sudah dicontoni baik, ndak nironi. Contoni dadi wong loman, ndak nironi. Contoni dadi wong napa ramah terhadap orang lain, contoni dadi sregep ngaji, ditanggoni napa ora usah ibadah, ora usah dioprak-oprak, wis dicontoni. Misalkan murid dhewe yang ndak bisa mengambil pelajaran dari itu, dari contoh niku, ya fala ta'taddi. Ya muridnya ini yang ndak bisa dibilang murid ini berarti masih perlu untuk diberi pencerahan, nah, seperti itu. Tapi nggih, kepada guru niku, pada guru itu nggih, namanya zaman sekarang apalagi nggih. Kon untuk menemukan sosok yang ideal sing sempurna kaya mungkin zamannya Kanjeng Nabi, zaman sahabat, seperti zamannya para tabiin yang bukan main orangnya, istimewa istimewa nggih. Wis ora ana kedonyane blas umpamane. Semata-mata sedayane lillahi taala itu mungkin nggih, kalau zaman sekarang niku kan ya gampang-gampang susah. Ya enggak gampang mencari yang seperti itu. Terus merono, apakah kita harus, wah, saya sudah ke sana kemari itu nyari orang alim yang benar-benar lillahi ta'ala, orang benar yang enggak peduli dengan dunia, yang benar-benar hidupnya itu hanya untuk Allah, hidupnya untuk kemaslahatan orang banyak dan sebagainya, kok enggak nemu tuh kula niki. Apa ya sudah enggak usah belajar saja, enggak usah ngaji saja. Ya jangan begitu. Ya jangan begitu. Tetap kita harus punya pilihan untuk belajar. Ma la yutraku kulluhu, la yudraku kulluhu kalau dalam kaidah fikih. Kalau nggak bisa di ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluhu. Maksudnya ya bisa diraih semuanya ya bukan berarti kita tinggalkan semuanya, kan begitu. Kaidah fikih ini kan. Ma la yudraku kulluhu, la yutraku kulluhu. Lek golek ideal, sosok yang ideal sempurna kaya zaman biyen-biyen mungkin angel, ya sing enten yo. Sing enten mawon. Perkara guru itu ya ada punya kelebihan dan kekurangannya di sisi yang lain dan sebagainya. Kita jadi murid itu bagaimana? Ya sing penting ya harus tahsinudzon. Jadi murid itu harus husnudzon, banyak husnudzon kepada guru. Kalau ada perilaku gurunya yang mungkin ya bisa menerima kita, mosok ngono. Ya sudah, kita belum tahu sirinya apa, rahasianya apa, kok melakukan itu. Kita belum tahu saja kan. Nah, ya kelihatannya sudah jelas-jelas baik, ya ayo monggo diteladani, kan seperti itu. Harus seperti itu. Sampai-sampai Ba'du Sholihin zaman ini sampai dungo nyuwun nang Gusti Allah, muga-muga kula niki ditutupi sangka aibe guru kula. Jangan sampai kalau memang guru saya punya aib, saya tahu. Jenengan tutupi mawon, aja sampai kula weruh. Ben kula mboten sampai duwe ati suudzon, duwe ati sing ndak sae nang gurune. Ini penting. Karena kadang-kadang gara-gara suudzonnya kepada gurunya itu mempengaruhi pada berkahnya ilmunya, kepada kemanfaatan dari ilmu. Jadi kalau menjadi dai ilallah, menjadi mu'alim, ya harus bisa berusaha mensinkronkan apa yang diajarkan dengan perilakunya sendiri. Tapi sebagai murid kita sebagai orang yang belajar harus bisa-bisa pinter-pinter mengambil pelajaran bukan hanya dari dawuh-dawuh guru, tapi juga contoh-contoh yang diajarkan oleh guru kita. Apa yang baik kita tirukan, apa yang menurut kita belum baik, jangan suudzon. Ya, mungkin kita belum tahu itu maksudnya bagaimana, alasannya apa mengerjakan seperti itu. Namun begitu saja. Agar kita tetap bisa menjaga hati, hormat kepada guru itu tetap terjaga. Itu yang kunci dari keberkahan ilmu, kan begitu. Waqala radhiyallahu anhu. Waqala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku ahabba lamun demen sapa man. Iku ahabba lamun demen sapa man ayyusofa ing yen to den sifati sapa man. Bima kelawan perkara laisa kang ora ana apa mah. Laisa kang ora ana apa mah iku indahu tetep ing dalem sandinge man. Minal khairi nyatane kebagusan. Wa kariha lan sengit sapa man ayyudzkara ing yen to den tutur sapa man bima kelawan perkara fihi kang tetep ing dalem man minasyarri nyatane Allah, fa'lam mongko weruh sapa sira, fa'lam mongko weruh sapa sira annahu ing temen setuhune man, annahu ing temen setuhune man iku murain wong kang riya, iku murain wong kang riya. Dawuh Syekh Abdullah Al-Haddad, sing sapa wonge, siapa orang yang suka dia disifati, dipuji dengan hal baik yang padahal itu tidak ada pada dirinya. Dia itu seneng ngaku-ngaku ngono, seneng dianggap wong baik-baik. Padahal dia nggak begitu sebenarnya. Dan dia nggak mau, dia sengit, dia nggak suka kalau disebutkan hal-hal yang buruk pada dirinya. Ngaten niku berarti termasuk wong niku wong riya. Wong sing suka duwe sifat riya, suka pamer, suka memamerkan amalnya, suka memamer. Nah, padahal nggih riya niku sifat sing ngerusak. Riya niku sifat sing ngerusak teng amal. Didhawuhne ar-riya'u muhbitun li thawabil amal. Riya niku saged menggugurkan pahalanya amal. Ketoke awake dhewe kesel-kesel nglakoni salat, kesel-kesel payah-payah melakukan puasa, payah-payah mengerjakan ibadah apapun itu. Tapi tanpa kita sadari ini pahalanya bisa habis sama sekali gara-gara riya. Riya itu bisa muncul ketika kita mengerjakan riya fi asna'il amal, bisa juga muncul ba'dal amal. Bisa juga terjadi setelahnya amal. Kadang pas ngamal niku mboten enten rasa piye-piye. Setelahnya baru lagi terus malih. Loh, aku mang nglakoni ngene enek sing roh ora? Mosok ora ono sing roh anjir. Pengen enek sing roh, pengen ada orang yang memuji. Ada yang dari sejak mulai ketika riya itu sudah riya, sejak mulai amal itu sudah riya. Dia melakoni ngoten mawon memang motifnya ben disawang wong. Sregep nalika ketemu calon mertua, moro-moro sregep. Padahal biasanya ogah-ogahan. Misalkan begitu. Nah, ini kan wis riya. Itu bagaimana? Kalau itu terjadi di sejak awal kan iso gak sido oleh ganjaran. Anak terjadinya setelahnya. Tadinya pas ngamal tidak riya, ora piye-piye, tidak ada pikiran macam-macam. Kan wis oleh ganjaran. Terus marang ngoten setelah amal selesai baru kemudian malih. Oh, so aku mang nyumbang sakmono kae lho, gak dicatet reren, gak diumumne rek. Padahal wingi-wingi ra piye-piye, gak duwe pikiran ngoten. Apakah ini juga bisa menghilangkan ganjarannya amal? Sami. Sing wi ganjaran wis ketulis niku saged kebusek gara-gara ngoten niku, gara-gara riya. Gara-gara riya. Nah, ini riya niki ngruweti. Jangan sampai nanti kita itu rumangsane wis ngamali wakeh, wis ngibadah wakeh, ning akhirat ra kena dipetik, ndak bisa dipanen. Ganjarannya ora ono. Pahalanya kosong. Pada kemana ini ternyata hapus oleh sifat riya. Pengen dilem menungso, pengen dianggap baik. Nah, riya niku ada beberapa tanda-tandanya. Di antaranya yang disampaikan oleh Said Abdullah Al Haddad di sini nih. Oh, ono uwong demen dipuji, disifati hal-hal yang baik, padahal tidak begitu dia itu. Dia itu nggak ngalim, tapi pengen dianggap wong ngalim. Dia itu nggak sufi, nggak zuhud, tapi dianggap ben wong-wong ngarani dia zuhud. Pengennya ngono. Maca, macake nganggo serban, nganggo jubah, nganggo anu, iku tujuannya ora harus ittiba Kanjeng Nabi apa piye, ndak. Tujuannya ben wong ngarani dhek wong ngalim, ngarani wong wong zuhud. Kuwi klambi sing elek-elek, sing wis bolong-bolong wis anu, sengaja jane duwe klambi sing apik ya duwe, sengaja gawe sing bolong-bolong, pakai yang jelek-jelek. Tujuannya itu agar orang-orang menganggap dia ini orang zuhud umpamanya. Sampai ben dikira sregep salat wengi ngono, bathuke niku di osok-osokne apa ben ireng-ireng bathuke. Ya kalau memang asli seperti itu karena dia rajin sujud, ya bagus toh. Tapi kalau sengaja tuh usuk-usukne nanti bathuke ben ketok ireng ben wong ngarani, wah, iki ahli salat malam, ahli sujud, biar dianggap begitu. Padahal enggak gitu sejatinya dia itu. Sejatinya enggak begitu. Dia hanya pencitraan saja. Hanya pencitraan saja. Loh, wong ngoten niku lho. Jenenge wong sing duwe sifat riya. Dan dia itu tidak suka, padahal tidak ada di dia tidak suka kalau orang menyebut kebaikan yang ada di dirinya. Padahal memang iya. Padahal memang iya. Memang iya itu memang punya kejelekan begitu, disebutkan nggak mau. Ya ini orang yang riya. Malah nesu, nih malah nesu. Sampai niki mbok yo aja seneng adu-adu, aja seneng napa ngompor-ngompori kancane, ngompor-ngompori tanggane. Ngono kuwi malah dielingne ngoten malah nesu-nesu. Ndak suka. Padahal ini nyata ada pada dirinya. Ngoten niku wong nesu jenenge wong duwe sifat riya. Mestinya wong sing ikhlas lillahi taala niku siji, kalaupun dia punya kebaikan pun dia ndak ingin kebaikan itu terus digedek-gedekne, disebut-sebut wong. Kalau bisa malah disembunyi-sembunyikan. Aja sampai wong padha roh. Sampai didhawuhne sedekah, sedekah sampai tangan tengenmu ora tangan kiwamu ora roh apa sing diwehne tangan tengenmu. Itu kiasan. Tangan kiwa tangan tengen kan jajaran gandeng. Sing tangan tengen ngewehne sing tangan kiwa sampai ra roh. Artinya sampai orang terdekat pun tidak tahu, tidak perlu. Tidak perlu sedekah sampai bojone ra roh lek dhek sedekah. Sampai anaknya nggak tahu kalau dia sedekah. Bukan seperti itu. Sembunyikan kebaikan, jangan sampai malah yang baik kan begitu. Malah diunek-uneknya kemana-mana, bukan begitu. Nah, harusnya kayak begitu. Nek malah nyatane ora loman atau ndak dermawan lho men etok-etok kaya ben diarani kaya wong dermawan. Iku wong riya. Begitu juga orang yang ikhlas, wong sing lillahi taala, sing ora wong riya niku. Ketika dia ada kejelekan terus diomongne karo wong liya. Diomongne kalih wong liya. Niki alhamdulillah. Mestine ngoten. Ana wong ngomongne, "He, sampean ki mbok sing aja malas-malasan, sing sregep." Lho, malah alhamdulillah terus. Bukan malah nesu. Sampean niki kok panggah rasan-rasan wong ae. Harusnya kan malah alhamdulillah nek sing nih. Aku ternyata ngene iki gak tak sadari. Aku ternyata males-malesan gak tak sadari. Ada yang mengingatkan. Justru ini momentum agar kita bisa memperbaiki diri, untuk menata lagi dirinya sendiri. Untuk ويحث على تطهيره من أكدار syari, untuk membersihkan diri dari hal-hal yang masih jelek, yang kadang kita nggak sadari itu. Kita nggak sadari kalau kita itu wong seneng aduh-aduh, seneng ngerasani, seneng napa, suudzon dan sebagainya. Kadang-kadang rumangsane ada nggak rumangsane. Baru kemudian kalau ada orang lain yang berkomentar, nah, ini baru sadar. Kadang-kadang begitu. Maka kalau orang yang ikhlas, orang yang tidak riya itu malah alhamdulillah lek enek sing nguneni. Diseneni wong alhamdulillah. Dielingne wong alhamdulillah. Jadi ada, oh, saya jadi tahu apa yang harus saya perbaiki. Nah, ini muga-muga awake saged ngoten. Ada sing enek kan sing kathah karo wong diomong ini sing gak pas, padahal ini memang nyata. Nesu. Gak terima dan sebagainya. Padahal yo keliru awake dhewe itu alhamdulillah malah marem, kudune marem. Dengan begitu kita bisa membenahi diri kita sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. وقال رضي الله عنه. وقال lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad رضي الله عنه. كثيرا ما يلتبس الحياء المحمود بالجبن المذموم. كثيرا ما akeh banget. كثيرا ما akeh banget يلتبس dadi serupa, يلتبس dadi serupa apa الحياء isin, apa الحياء isin المحمود kang den puji wal بالجبن jadi serupa بالجبن kelawan jerih. Jerih itu penakut. المذموم kang den wodo, المذموم kang den wodo. Tiyang niku kan kadang ini aku arep napa jenenge, dakwah, aku arep maju pidato, moh isin ah, moh aku isin ah. Dikongkon ngaji, moh isin aku ah. Kon marai wong, moh isin. Kata-katanya muni kaya isin lah. Muni isin iki napa jenenge, rancu. Kata-kata malu itu rancu, jumbuh kalih dengan rancu apa جبن. Apa kamu takut? Lek rancu, lek حياء niku mahmud. Orang malu itu terpuji. Tapi kalau جبن, takut, itu tercela. Tercela. Lihat terus padahal lek حياء ini dawuh teng hadis الحياء من الإيمان. Rasa malu itu sebagian dari iman. Makanya anak wong ngandani anake, ngandani adike, "Eh, aja dadi wong, aja isinan ngono." Iku kleru. Justru wong iku kudu duwe isin. Wong kudu duwe isin. Nah, krono isin niku asahe. Krono niku isin niku isin sampai napa jenenge? Niku diarani الحياء من الإيمان. Isin itu sebagian dari iman. Cuman awake dhewe kadang jumbuh antara isin apa wedi niku sing masih. Lek wedi niku kan sesuatu yang tidak baik, sampai Kanjeng Nabi mohon isti'adzah, nyuwun terlindungi dari itu. Gitu. Terus ya. Dari Kanjeng Nabi donga dalam salah satu doa yang ma'tsurah dari Kanjeng Nabi di ini اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Ini kata teman. Ya Allah, aku minta perlindungan darimu, jauhkan aku dari sifat dari هم والحزن, dari prihatin dan kesusahan. ومن الجبن وأعوذ بك من الجبن والبخل. Dan jauhkan aku dari sifat penakut dan pelit. ومن غلبة الدين وقهر الرجال, dan dari napa, belenggu hutang dan tindian apa, orang lain, dan dari kezaliman orang lain. Nah, udah جبن والبخل termasuk yang. Kanjeng Nabi minta perlindungan dari Allah, minta dijauhkan dari aja sampai dadi wong sing penakut, karena penakut itu al-madzmum niku. Terus bedane piye? Antara bedane wong gak gelem dikongkon mulang wong liya ora gelem. Isin jarene. Dikongkon ngimami anu ora gelem, isin jarene. Dikongkon khutbah ora gelem, isin. Kongkon lomba pidato moh, isin. Kon ngeroisi moh, isin. Kongkon apa-apa kok isin. Sakjane niki isin apa jerih? Nah, niki bedane. Wal farqu lan utawi perbedaan. Wal farqu utawi bedane bainahuma ing dalam antarane al haya al mahmud wal jubni al madmum. Bainahuma ing dalam antarane al haya al mahmud wal jubni al madmum iku anna kulla hayain temen setune saben-saben isin, temen setune saben-saben isin hamalaka kang gelemaken apa haya ing sira ala tarki khairin ing atase tinggal kebagusan, ala tarki khairin ing atase tinggal kebagusan, au waqata utawa tumiba sapa sira bisa babi kelawan sebab haya fi syarrin ing dalem Allah, fi syarrin ing dalem Allah, iku fahuwa mongko utawi hayain, kula hayain iku aljubnu jerih, iku aljubnu jerih al madmumu kang den wodo. Walaisa lan ora ana apa haya iku bil hayai aran isin sejatine isin, li anal haya krana temen setune isin kang den puji iku layakti ora teko apa haya illa bi khairin angin kelawan perkara kang bagus, kama kaya keterangan fil hadis kang tetep ing dalem hadis, kang tetep ing dalem hadis. Dadi ngeten, kok rumangsamu niku malu, kok rumangsamu itu adalah isin malu yang hamalaka ala tarki khairin, yang mendorongmu untuk meninggalkan kebaikan atau membuatmu masuk ke dalam kejelekan, perbuatan jelek, maka sebenarnya itu bukan malu. Itu bukan sifat haya, tapi itu adalah al-jubnu al-madmum. Isin arep dikongkon khutbah isin, dikongkon lomba pidato, belajar pidato, oh belajar loh, barang apik moh, isin. Dikongkon ngroisi moh, isin. Dikongkon napa jenenge ngimami anu moh, isin. Kon mulang marai wong liya moh, isin. Itu bukan isin namanya, itu kamu terjebak oleh kata-kata, tertipu oleh kata-kata itu. Sebenarnya itu adalah jubn. Kamu takut, yang takut itu takut yang jelek. Walaisa bil haya, itu bukan isin yang dipuji. Sing dawuh al haya'u minal iman wau niku. Li anal haya krono al haya la ya'ti illa bi khairin. Karena yang namanya haya yang dipuji itu tidaklah datang kecuali itu membawa kebaikan. Al haya itu ba'isul khair, ba'isun ilal khair. Malu itu yang mengajak pada kebaikan. Isin gak sregep. Aku isin karo Gusti Allah. Nah, balik ini sakjane isin sing dimaksud kaya ngono isin karo Gusti Allah. Aku isin karo Gusti Allah wis dikai nikmat pirang-pirang, wis aku kok gak sregep ibadah. Isin. Isin aku karo Gusti Allah kok wis dikai nikmat akal, wis dikai nikmat kesehatan, ndak gelem belajar, isin. Arep nglakoni maksiat isin. Lah niku isin al haya al mahmud. Arep nglakoni ngene ah isin. Mosok yo Gusti Allah koyo ngono sayangi karo aku. Kok aku panggah maksiat, aku panggah ngelawan ae. Isin. Isin menjadi orang yang tidak baik itu malu. Jadi ngoten. Jadi al haya. Jadi lah untuk kebaikan, untuk kebenaran nggak perlu itu. Terus isin-isinan gitu. Kados ceritane ini didaune sampai diceritane napa jenenge Kanjeng Nabi dawuhne ni'man nisa nisaul ansor, dawuh Kanjeng Nabi. Apik-apik wong wedok niku wong wedok kaum Ansor. Napa? La yamna'uhunna al haya'u min ta'allum min tafaqquh fiddin. Yang wong wedok-wedok Ansor niku sifat malunya tidak menghalangi dia untuk belajar. Niku ceritanya saking riyen enten tiyang wedok niku. Tanglet nang Kanjeng Nabi. Masalah soal adus junub. Adus junub niku kan ngomongnya wong wedok takok nang wong lanang nang Kanjeng Nabi. Ngomongnya soal adus junub. Ini kan urusan-urusan piye ya. Wong adus junub kan mari begitu. Kanjeng Nabi ngomongnya soal umpami mantun nganu kalih bojo. Lek wong wedok kan ya isin-isin yo. Oh, takok ngonoan. Kan terus junub. Junub niku lek tiyang estri niku pundi mawon sing dibasuh mawon sing ngoten niku. Ditakokne. Ndak malu. Ya demi ilmu, demi kebenaran kok. Ndak malu. Nah, ini yang kemudian dipuji oleh Kanjeng Nabi, ni'man nisa nisaul ansor, dawuh Kanjeng Nabi. Apik-apik wong wedok iki wong wedok wong ansor nih, golongan wong ansor. Rasa malunya tidak menghalangi dia, la yamna'una al haya'u minat tafaqquh fiddin. Tidak membuat dia malu untuk belajar agama. Urusan belajar, urusan kebaikan ya nggak perlu terus malu-malu. Ini barang apa? Nah, karena itu terus kemudian disimpulkan oleh para ulama, al haya'u ba'ithun ilal khair. Sing diarani haya sing minal iman wau niku, haya yang terpuji itu haya sifat malu yang mengajak pada kebaikan, yang menjauhkan dari kejelekan. Arep ngene karo Gusti Allah ya isin to ya. Arep maksiat isin. Tapi kalau rasa malu justru malah menghalangi kebaikan, itu sebenarnya bukan haya. Itu ala al-jubnu niku sing diwodor Gusti Allah. Sing Kanjeng Nabi a'udzubika minal jubni wal bukhli ini. Ngoten niku. Dadi patokane napa ya? Patokane garek niki barang apik apa elek? Barang apik ra usah isin-isin. Ngoten. Tukon marai anak-anak tonggo, "Alah, aku kira iso lho, aku ndak anu jong, ndak penak aku ndak perlu." Lho, lek gak sampean sing marai sapa? Wong sing ngaji sampean, sing santri sampean. Kok tanggane njaluk anake, "Wak, anakku ora ono ya." Sama ndak mau isin, "Aku ndak iso, aku ki gak pinter aku ndak." Lho, iku gak baik ngoten niku. Kok isin piye tuh? So, harusnya malu kalau sama saya itu ndak peduli dengan tetangga yang perlu belajar dan sebagainya. Ndak malu kalau seperti itu. Harusnya kan begitu. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku ahmala, ninggal sapa man, ngengguraken, ahmala ngengguraken, ninggal sapa man aswidqa ing jujur ngoten mawon, ing temen ing jujur, haitsu yakhafu ing dalem endi nggon wedi sapa man, istakmala mongko nggunakaken sapa man, istakmala mongko nggunakaken sapa man al kadziba ing goroh, haitsu yarju ing dalem endi nggon ngarep-ngarep sapa man, ing dalem endi-endi nggon ngarep-ngarep sapa man. Tiyang niku lek wis meninggalkan kejujuran ketika kepepet, ketika takut sesuatu, mari dolan nang kali terus maro mulih, golek ngomong apa anane, seneni mae aku. Akhirnya gak gelem jujur. Ditakoki, "Mari kon kok ngene rencang?" "Kayak ngene omahe kae lho." Dia nggak jujur karena takut dimarahi. Ini kalau orang sudah biasa begitu. Orang biasa meninggalkan kejujuran karena takut. Orang terus takut kehilangan kesalahan ditakoi nang pondok lan kesalahan takoi, "Sampean wingi gak sekolah pirang dino?" Nggak mau ngaku, cuman satu kali. Dia takut kena hukuman, kena. Ketika ini sudah terus-terusan dilakukan, dia terus-terusan dilakukan. Ini maka tadinya itu dia nggak jujur karena kepepet, karena takut dampak sesuatu. Maka suatu ketika kalau sudah biasa begitu, orang itu akan mau bohong juga ketika bukan takut tapi sudah ada keinginan tertentu. Nanti bakulan gelem ngapusi ben oleh bathi akeh. Iki jeruk iki anu legi lho, legi kabeh iki, sak karung legi kabeh. Padahal ya sing dhuwur tok sing legi. Sing isor kecut kabeh. Itu dilakoni demi untuk mendapatkan laba yang besar. Jadi bukan karena takut lagi dia. Wis wani, dia sudah terbiasa bohong untuk menutupi, untuk menghindari ketakutan itu. Maka ketika dia sudah Nggak takut lagi, tapi mengharap sesuatu, ya wani wani goroh. Ista'malal kadziba haitsu yarju. Nanti dia bisa berbohong ketika mau nopo, butuh sesuatu. Nah, maka orang itu ya harus jujur. Apapun resikonya harus membiasakan jujur. Kados ceritane zaman riyen enten sahabat Ka'ab ibni Malik niku, ketika para sahabat semua ikut perang bersama Kanjeng Nabi, Ka'ab bin Malik niki ndak melu tanpa alasan. Ya, ada yang lain juga. Orang-orang, terutama yang munafik-munafik niku, orang-orang yang munafik-munafik niku jak ngono kuwi ketarane ngono, jak perang sok angel ngono niku. Lek enek apa-apa ngono yo ngakune wong muslim, wong mukmin. Tapi ketika ngono kuwi enek jak perang sak anu yo alasan norno. Dengan berbagai alasan ndak iso melok. Nah, Ka'ab bin Malik niki lagi malas banget gitu. Malas banget. Akhirnya ndak ikut. Sampai ketika Kanjeng Nabi pulang dari perang bersama yang lain, sahabat yang ikut perang, yang lain-lain yang si wong-wong munafik niku yo alasan rono. Kula ngopeni mak kula, kula anu, anak-anak kula iki lagi padha lara, ora kena ditinggal, jadi nggak ikut perang. Terus pokoknya macam-macam, padahal enggak. Karena memang orang-orang munafik itu. Tapi Ka'ab bin Malik niki yo arep bohong pada Kanjeng Nabi tidak berani. Ya pilih jujur. "Maaf, Kanjeng Nabi, saya nggak ikut kemarin, nggak ikut berangkat perang. Gak tahu, saya males banget." Akibatnya ya di Kanjeng Nabi ya rada duka, sahabat-sahabat ya diolah-olah karo para sahabat ya yang lainnya. "Oh, kowe iki piye?" Ngono sampeyan. Oh, ora gelem ngempet, males saya kok ya anu, saya dipateni dan sampai beberapa hari itu di anu karo sahabat-sahabat. Koyok diceng, koyok dikucilkan sama-sama itu. Itu resiko yang dia dapat dari karena, tapi dia wani jujur. Tapi kemudian sampai ini diterima, wong terus merasa nu tobat, sok aku ora baleni, nah aku semangat. Ya do tobat diterima karo Gusti Allah. Sampai niku didasni ayat napa niku ayat ini. Latar belakangnya cerita ini. Karena jujur, lek sing munafik-munafik sing banyak alasan, karo Gusti Allah ora diterima tobat. Ya ora tobat akhirnya. Ya itu terus tobat, terus anu karo Gusti Allah diterima sampai diabadikan napa ayatnya, kula lali kok. Ngoten niku. Ini gara-gara jujur. Ada lagi cerita masyhur. Gitu, kita sering mungkin pernah dengar cerita zaman kecilnya Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Syekh Abdul Qadir Al Jailani ketika masih remaja, Wakilan itu belum ada 10 tahun usianya itu. Itu kan sudah mulai mengembara untuk mencari ilmu. Yang riyen niku nggih, lek wis diculne karo bapak ibu dan kebetulan Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku tinggal ibunya, sudah nggak ada bapaknya. Yatim, tinggal ibunya. Orang dulu itu kalau sudah dilepas untuk mencari ilmu, niku wong tuane wis ora ngarep-ngarep mulih. Sampai akhir hayat wong tuane wis ora ngarep-ngarep mulih. Karena belum tentu, belum pasti. Zaman riyen niku nggak asale teko Irak ngajine ning ndi ngono. Asale teko Mesir, Palestina, ngajine ning Irak. Itu perjalanan pirang wulan lagi teko nggon. Mlaku. Arep komunikasi sudah bisa, arep komunikasi lewat apa zaman itu? Zaman-zaman semono. Sambang omah iso ora. Waktune eman tinggal sambang ya belajar. Sampai kadang-kadang ngeten wong suatu ketika satu ulama zaman semonten itu ketika masa belajar wis suwi, bertahun-tahun belajar itu, suatu ketika ketemu tonggone kampunge di tempatnya, kotanya dia belajar, ketemu tonggo kampungnya, terus dia, "Eh, sama ndak tau mulih, suwi ra mulih, enek apa cerita, piye kabar?" "Lah, bapakmu dek anu wis ninggal lho." Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia ora terus mulih nih ndak. Oh, wis pirang wulan kepungkur kok wis. Ya sudah gitu. Wong riyen niku wis benar-benar secara zahir, secara fisik banyak yang sudah terlepas dari orang tua sama sekali. Cara wong riyen niku ketika orang tua sudah melepaskan anaknya untuk belajar niku wis tega, wis maksudnya wis rela umpama ndak cethuk nah. Masya Allah, lah awake dhewe ngene sik sambat ae kan sik anu. Sik cetak-cethuk, sik mulah-mulih mawon kok. Ngono kok sik sambat sing kangelan sing ngene. Tiyang riyin ngoten. Lah, niki balik ke cerita. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ketika dilepas oleh ibunya niku pesene ibunya namung setunggal. "Le, sampean nong ndi enggon jadilah orang yang jujur. Jangan pernah bohong." Pun ngoten nih. Pesene. Iki tak sangoni ya. Riyen jubah niku digulone anu, dikai jahitne niku, dikai bolongan kantongan, dikai duit, diseni duit dijahit. Iki nek arba'una dinar, tak sangoni 40 dinar iki kok gawean sangu nang kono. Wis ngoten to. Wis pesene ibu piye, Le? Aja sampai goroh. Nah, suatu ketika Abdul Qadir muda ini ya bersama rombongan orang-orang, mungkin jalan atau naik onta atau apa nih, jalan mungkin ya. Mau pergi ke Baghdad, ke Irak, mau belajar, ngaji, mondok. Perjalanan kan berhari-hari melewati padang pasir, melewati gurun-gurun ngoten niku. Suatu ketika di tengah jalan itu dirampok oleh sekelompok preman ngoten. Dalam ceritanya itu bahkan ada yang mengatakan ada sampai 50 orang. Karena mereka niku lek wong rombongan kan nggih, wong mlaku kan rombong-rombongan, lek dhewe kan nggih gak enak to. Mlaku nang padang pasir kok dhewe. Rombongan sak grutuk. Niku sing ngerampok ya akeh. Ada 50 orang yang ngerampok. Wah, apa dia anu? Barangnya bondo-bondone dijaluki. Lah, sing Abdul Qadir masih kecil, belum ada 10 tahun ya. Nggih, sak rozin ngono kira-kira nggih. Niku ya jenis cah cilik diliwat-liwati mon, wah, iki wong nggo duit ngono lho. Paling ya anake sapa ngono. Diliwat-liwati. Sampai ada salah satu di antara perampok itu terus tanya, "Eh, Le, kowe duwe apa?" "Aku duwe duit lho ning ngene." Krono ini kok aku ditakoni wong. Ora jawab piye? Kelingan ae dawuhe ibuke. Nang ndi aja sampai goroh. Jangan sampai bohong. Apapun yang terjadi jangan sampai bohong. Nang ndi, Le? Iki aku. Ya ora dianu cah opo. Opo enek wong ditakoki dirampok kok diduduhne. Akhirnya sing anu gak percaya, ditinggal. Wis diliwat-liwati, enek meneh sing anu, si di antara salah satunya tanya. "Le, engko ono sing kok anu ora? Duwe sangu apa anu ora sampean?" "Nggih lagi. Kula enek iki duit 40 dinar." Iku piye to bocah iki? Gumun wae. Kok malah diduduhne, sing liyane berusaha menyembunyikan, itu malah diduduhne. Akhirnya terus lapor ke pimpinannya, kepala perampoknya. "Ini gimana ini? Ada anak kecil kok kayak gini. Kok dia ditakoki bondone endi diduduhne tenanan ini. Ini gimana tuh anak ini?" Akhirnya kan kepala anu ini terus semuanya mandek, lek ngerampasi bondone ngerandek, mandek. Fokus anu cah ini. Abdul Qadir waktu kecil. "Hei, Nak, kamu kenapa? Saya tanyain, kalau udah kamu diam saja, ya juga digeledah, wong cah cilik. Semua meneng neng kamu tidak ketoro punan. Nggak bakal digeledah, wong cah cilik dikira gak duit-duit gitu. Kamu kenapa kok jujur kamu bilang kalau ditanyai punya duit enggak, kok kamu cerita padanya?" Ya dia bilang, "Saya itu mau pergi belajar ke Baghdad. Mau berangkat saya dipaseni sama ibu saya. Pokoknya apapun yang terjadi jangan bohong. Saya nggak mau membuat saya mengecewakan ibu saya. Saya nggak mau mengkhianati ibu ibu saya. Ibu saya. Saya nggak mau bohong. Ya saya ditanyain mana sangunya, ya ini sangu saya." Niku kepala perampoknya langsung jungkel. Nangis lar. "Ya Allah, Le, lah kuwi bocah sakmono lho wis ngerti jaga amanat. Padahal sik umur semono sik urung balig. Aku sakmene tuwekku, umurku wis 50 tahun kuwi lho. Kok jan ra anu blas karo Gusti Allah ora ngono." Iki wong asale dasare wong duwe ilmu tapi beling yang ngono sik mending lho. Wong lek duwe ilmu beling ini gampang tobaté sih. Lek kadung sadar. Langsung tergerak krana niku, tobat tenan pun. Krana tobat terus kabeh. Wis cah ndak iso iki, ndak iso kanca-kancane dianu. Aku wis kalah pola, kalah telak karo bocah cilik sakmene aku wis. Yo, piye urip ngono? Aku dilungkas yo ora suwe lek urip. Wis, mulai saiki aku tobat, ora bakal ngerampok, ora bakal anu, bondo sing tak anu tak sedekahne kabeh, tak aku wis tobat. Selesai. Dari itu kemudian kuadah, ya masih ada yang nggak mau. Kathah lebih banyak dari anak buah yang ikut-ikutan tobat, ya roh ceritanya. Ini riwayat ceritanya si Abdul Qadir Al Jailani waktu kecilnya. Tadi dari kejujuran ini loh bisa menimbulkan kebaikan yang begitu besar. Senobatne wong sing rampok kawakan sudah bertahun-tahun jadi begal ora karo-karuan niku. Sampai. Nah, niku gara-gara napa? Krono jujur. Krono jujur. Nah, makanya perlu membiasakan untuk jujur. Man ahmala sidqa, nek sekali kita itu mengenteng nih, gak mau jujur, bohong. Walaupun asal ini krono kepepet. Krono kepepet bohong, krono kepepet bohong, krono kepepet bohong. Itu lama kelamaan nanti gak kepepet pun juga kendel kendel bohong. Berani berbohong. Nah, ini sing medeni. Medeni. Padahal napa jenenge? Dampaknya ini kalau keburukan-keburukan yang niku ya kemana-mana. Orang ini kadang-kadang termasuk atas jual beli, dia bisnis, dia dewangi ngapusi, tidak mau jujur. Krono dia pertimbangan, aku jujur ya bathiku oleh sithik no. Nek ora tak campuri jerone dikai apa ngono ya aku ora oleh bathi no. Pados oleh wong petani karet itu loh. Karet itu kan sudah sak gelundung ngoten niku. Karet itu kan karet dideres sampai gelundung ditaleni ngoten. Nah, kathah kejadian. Mending nek masih dulu itu ada yang kula ini dikum banyu sik ngono. Dikum banyu, jadi ketika mau dijual, mau dianu niku antep kurang teles. Pakaian banyu, kandungan airnya tinggi. Itu masih mending. Ada lagi yang banyak lagi keri-keri niku sering ditemukan niku didol nang pengepulnya itu karet ya. Didol antep ngono. Di belakang karetnya jero isine watu. Sebagainya. Ya ini kan yo malah abot, banyak dapat keuntungan lebih banyak. Tapi kan yo jangka pendek saja itu. Orang ketika tidak jujur dalam bisnis, dia akan dapat keuntungan besar, tapi jangka pendek. Ketika harus partner bisnisnya itu tahu ada kecurangan, sesuk yo ogah baleni dong gitu. Sesuk ogah baleni. Memang yo dodol jeruk niku wau. Lho, jeruk sak karung ngono jare mrene legi kabeh mbane. Tibake sing legi dhuwur tok, sing isor-isor kecut kabeh. Sesuk sing arep tuku meneh kan ya wis ogah baleni. Ini kan ngoten. Seketika itu regane larang. Oleh bathi akeh. Tapi ya pisan tok niku sajane kan. Tapi kalau mau jujur, walaupun kita saiki oleh bathi, tapi itu kan selanjutnya selanjutnya nih. Itu kalau mau jujur itu kan. Nah, artinya orang itu nopo, kepepet pun, keadaan apapun, sebisanya mungkin jangan sampai bohong, apapun resikonya, walaupun harus dihukum. Salah yo salah, ngaku tak salah yo salah, ora usah wedi anu dihukum, ya dilakoni, nyatu salah gitu, daripada kita terus tertanam dalam diri kebiasaan bohong. Kaitannya bohong karena kepepet, suwe-suwe bohong karena bukan kepepet, tapi ada tujuan tertentu. Man ahmala sidqa haitsu yakhafu ista'malal kadziba haitsu yarju. Faqala radhiyallahu anhu ta'ala, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi.